Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Habib Ali al-Habsyi radhiyallahu anhu, ma syai' yasurru qalban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mislu nasrul ilmi wa tablighihi wal amali. Inna ad-da'wata ila Allah aqwa ruknin littisal bil habibi sallallahu alaihi wasallam. Wa la yastati'u ahadun ay yanfa'a khalqallah bimisli da'wati ila babillahi ta'ala. Niki bab masalah apa segala sesuatu sing saged ndadosaken senenge manahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados nglakoni agama menika pada intine niku napa awak dhewe nglampahi apa sing digawa kaliyan Kanjeng Nabi. Dadi maknane imane dhewe iku nek iso plek karo apa sing digawa kaliyan Kanjeng Nabi. Mula kok umpamane dilalah awak dhewe niku nglakoni perkara sing dilalah padha karo Kanjeng Nabi, berarti niku awak dhewe wis nglakoni apa sing nate dilakoni kalih Kanjeng Nabi. Maknane awak dhewe kudu bangga, nggih napa bangga. Contone kok umpamane zaman biyen Kanjeng Nabi tau dipisoi wong, tau diantemi wong, ya. Terus dilalah awak dhewe taun ing dalam lakon urip tau dipisoi wong, tau ora dipercaya wong, macem-macem. Berarti awak dhewe wis plek melu karo Kanjeng. Berarti pripun? Alhamdulillah. Kanjeng Nabi tau gak ada duwe, ya alhamdulillah. Berarti awak dhewe nek ora duwe duwe berarti plek karo Kanjeng. Mas, tenang ya Mas. Kan yo ngono Mas. Dadi awak dhewe lakoni agama iku supaya awak dhewe iku melu apa sing dilakoni kalih Kanjeng Nabi. Makane sampai ngibadah kabeh iku melu awak dhewe. Kaya ngibadah umrah, ngibadah kabeh neru wong biyen. Lah awak dhewe neru wong biyen iku adalah nopo agama. Ya wis kaya ngono. Makane sampean berbangga saja kok dilalah sampean iku tau nglakoni apa sing tau dilakoni kalih Kanjeng Nabi. Masya yasurru qalban Nabi. Ora ana perkara sing paling nyenengno atine Kanjeng Nabi. Kaya wong mau kaya senenge Kanjeng Nabi nyawang wong sing gelem nyebarno ilmu, nyampekno ilmu lan ngamalno ilmu. Dadi nyebarno, nyampekno terus nglakoni. Dadi ora ana sing paling nyenengno Kanjeng Nabi kejaba wong nyawang wong sing gelem nglakoni apa jenenge golek ilmu, nyebarno ilmu terus nglakoni ilmu. Iku sing paling disenengi kalih Kanjeng Nabi. Saiki ana wong biasa, nyenengno wong biasa.
Ana wong biasa nyenengno wong biasa. Maksudnya wong biasa ya awak dhewe. Jenengan nyenengno wong kelawan apa ae, kelawan omongan, kelawan tingkah laku, kelawan macam-macam. Iku oleh sampean nglakoni, oleh sampean nyenengno wong ngono ku mau ana barokah gedhe rupa apa? Sampean bakal ditulungi Allah nalika dina sing butuh pertolongan. Kowe nyenengno wong Islam tok, wong biasa wis. Iku sangka rasa seneng iku sampean bakal iso ana barokah rupa apa? Sampean ditulung karo Allah nalika sampean butuh pertolongan. Kapan? Ya kapan saja. Luwe-luwe nalika sampean ku manggon nang ngene kubu. Jadi ana cerita. Ana wong iku delalah dina iku ditakdir karo Gusti Allah iku kecelakaan. Dina iku ditakdir karo Gusti Allah jam sakmene dina iki kecelakaan, mati kira-kira ngono. Piyambake sadurunge acara kecelakaan iku wae ya kan yo gak ya acara kecelakaan gak. Delalah piyambake niku mampir teng ngene warung. Mampir tengene warung niku piyambake niku delalah bayari wong nang warung. Dadi nyenengno bayari nang warung. Barang piyambake niku delalah niku nyenengno wong nang warung mau, akhire perjalanane piyambake ke arah tujuan niku terlambat. Terlambat itu maknane ya terlambat. Kok umpama ndekne tekone tujuan mau kok jam 11 iki mundur jam 11 kurang setengah jam atau kurang 5 menit. Lah tapi sebab ndekne iku terlambat perjalanan iku piyambake ora sida kecelakaan. Iku nang donya, iku napa nang donya. Apa maneh engko tenggene akhirat. Kenapa luwih gedhe pertolongane Allah nang donya karo nang akhirat iku luwih gedhe nang akhirat. Mergo donya iku mung cara mono iku bahasane icip-icip tok. Cara sampean goreng sego goreng mau icip-icip tok iku nang ibarate ganjaran nang ndo. Engko sing gedhe nang akhirat. Mula ana mayit niku sok iku bakal piyambake niku bakal ana mayit iku heran. Ujug-ujug piyambake ape digepuki malaikat ditakoki marrabuka. Ujug-ujug ana wong ganteng nang pinggire jawab pertanyaane malaikat. Sapa awakmu? Lha aku iki makhluk sing metu saka olehmu nyenengno wong. Aku iki makhluk sing digawe Allah saka olehmu nyenengno wong li. Lah nang ngene kene ora ana perkara sing paling disenengi Kanjeng Nabi. Eling-eling, ora ana perkara sing paling disenengi Kanjeng Nabi. Koyok senenge wong mau nyebarno ilmu alias ngaji, nyebarno ngaji, ngumumno ngaji, terus nglakoni amal nek wis bar ngaji. Iki sing paling disenengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kaya apa pamane? Sampeyan nyenengno wong biasa wae wis kaya ngono manfaate. Apa maneh sampeyan nyenengno Kanjeng Nabi? Apa maneh murid nyenengno guru, anak nyenengno wong tuwa, bojo wedok nyenengno bojo lah. Nah, rumohno iki lho, di bojo iki. Ya, apa maneh ngono berarti barokah luwih gedhe. Wa qala Sayyidul Qud Arsyad Al-Habib Abdullah Al-Haddad
wala yastati'u ahadun ayyan fa'a khalqallah bimisli da'watihim ila babillahi ta'ala. Ngendikane ulama, sampean nek kepengin ngratani nyenengno wong akeh. Sampean nek kepengin seneng nyenengno wong akeh kelawan ngratani wong akeh. Ora ana dalan liya kaya wong nyenengno lewat ilmu ngajak-ngajak nang Gusti Allah. Mergo sampean kaya ngene iki, sampean ngurip-ngurip sunah Kanjeng Nabi. Iku padha karo sampean ngurip-nguripno Kanjeng Nabi, kaya Kanjeng Nabi niku urip nang ngene kene. Lah nek Kanjeng Nabi urip nang ngene kene, sampean mesti tahu krungu. Ora ngarah pangeran iku nyeblokno azab, nyeblokno rekoso, nyeblokno ora penak kanggone menungso selama menungso mau tengah-tengahe ana Kanjeng. Ora ngarah. Selama nunggone desa kene ana Kanjeng Nabi, ora mungkin pangeran iku bakal nyeblokno azab. Lah sampean ngaji ngene iki padha karo murid-muridno Kanjeng. Sampean ngene iki ngaji, sampean macem-macem ngene iki terus nglakoni kaapian, iku padha karo urip-urip sunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Jadi sampean ben ngratani nyenengno wong akeh, dalane siji ngaji. Nek ora iso ngaji ya paling ora ajak-ajak ngaji, paling ora sitok. Ya, paling ora sitok wis jos nggih. Terus afdhalus sedekah itu utawi utama-utamane sedekah. Ta'limu jahilin iku ngulang wong sing ora roh. Wa afdalu silatur rahimi utawi api-api wong silaturahim iku bil ilmi kelawan ilmu. Sapi-api sedekah iku ngulang wong bodho. Sapi-api sedekah. Jadi sedekah sampean iku sing paling apik apa? Sedekah apa ilmu, ngedohno wong macem-macem. La afdalu silatur rahmi bil ilmi. Sapi-api wong ketemu karo wong iku nganggo ilmu. Bil ilmu ngene iki wong gandu rene silaturahim iki kelawan ilmu, ora kok trimo guyonan tok ning apa? Silaturahim kelawan ilmu. An-naf'ul ikhwan min afdhalil a'mal. Wa naf'u ad-dini kat ta'lim afdalu minan naf'i ad-dunyawi. Li'anna al-awwal ihya'ur ruh, al-baqi was-sani ihya'ul jasad al-fani. Maringi kemanfaatan nonggone wong liya iku utama-utamane amalan. Ngawai kemanfaatan kanggo wong liya iku saapi-apike apa amalan. Jadi sampean sing paling apik ku piye? Sing kira-kira uripe manfaat kanggo liyane. Liyane iki macam-macam gak kudu menungso, manfaat kanggo sapine, manfaat kanggo rumah tanggane, manfaat kanggo kabeh. Lah iku api-apike amal. Jadi manane wong kok ora manfaati berarti ora amal. Lah manfaati wong liya kelawan sing bangsa agama. Kaya ngaji, kaya ngaweki ilmu iku afdalu minan naf'i ad-dunyawi. Manfaat kanggo wong Islam iku apik. Lah saiki aweh manfaat kanggo wong Islam sing rupa bangsa agama iku luwih apik timbang aweh manfaat sing bangsa donya. Jadi cara umpamane sampean ngajak nyate karo Rahmat apik, tapi ngajak ngaji luwih apik. Ngono Mat, eling-eling Mat. Ngajak nyate Rahmat apik. Ngajak ngaji ganjarane luwih apik. Enteng to? Enteng ae sesuk ngaji Mat.
Gak usah nyatet. Ya. Jadi ngawahi kemanfaat sing bangsa agama iku luwih apik timbang aweh manfaat sing bangsa donya. Li annal awal iku ihya'ur ruh al-baqi. Sebab awahi kemanfaatan sing pertama iku padha karo sampean ngekalno ruh. Jadi sampean ku nek ngawehi wong sedekah sego ya apik. Tapi sedekah sego iki mung paling kanggo mung pirang taun. Mergo iki mung jaga bangsa jaba. Cara basane mung wis 20 taun ya sego mau kemanfaatnya sampai 20 taun. Tapi nek sampean ngaweh ilmu karo basane apa iku kemanfaatane abidin abid. Selawase mergo ilmu iku nguripno ruh. Mergo ilmu iku nguripno napa? Jeroan, ora jaba. Mangkane wong aweh ilmu iku luwih utama timbang aweh duwe. Mangkane ora iso bandingno. Ya, ora iso dibandingno, tapi saiki ku modele iku wong ora patah iso ngregani ilmu. Siji, nek nang kene kira-kira wong tahlilan iku 10.000 apa 20.000. Tahlilan piro, Bang? 10.000. Lah kok sithik meneh yo. Lah yo kulhu dibanding 10. Ngono nek kiyaine rada terlambat isih diklerok. Kiai anyaran teko ning guriku. Ya, keliru ta gak? Diklerokno. Wis 10.000 nglerokno ki. Jajal lempok kowe. Kaya kok ngilmu wis ora majine, padahal sesuatu sing ora iso bandingno. Ki aweh kulhu karo aweh tahu berarti luwih apik ndi? Luwih apik aweh kulhu. Lah ngono kok maca kulhu kok trimo ngaweh tahu. Yo enak ta gak? Wis. Ngono ae saya dirosan rasane. Kiai iku lho alah yo. Wis repot deh. Jadi an-naf'u bil ilmi afdal. Jadi aweh kemanfaatan sing bangsa donya, sing bangsa agama kaya ngulang ilmu macam-macam iku luwih utama timbang aweh wong sing bangsa donya. Alladhi yu'allimu ghairahu fa inna Allah ta'ala yaftahu alayhi wa yubarik fi ilmihi wa yarsakhu ilmuhu fi qalbi. Wong sing paring kemanfaatan karo wong liya kelawan ilmu. Dadi iki salah siji teorine wong nek kepengin duwe ilmu sing tenan. Duwe ilmu tambah mandi, duwe ilmu tambah manfaat. Carane sampean duwe ilmu tambah manfaat iku piye? Sampean entuk pengene bareng ngaji, engko wehno wong, wehno bojomu, wehno anak. Nah, siji ku manfaate apa? Ngilmu iki supaya mancep nanggone awake dhewe tur diparingi barokah karo Gusti Allah. Jadi saya sampean ngulang, saya pintere iku dibuka karo Gusti Allah. Manfaate ditambah karo Gusti Allah, barokah ditambah karo Gusti Allah. Ya sampean nek kepengin ndang iso ngaji, ya ngaji dhewe mesti ngono. Ora usah isin-isin ngaji, paling ora ngaji karo anake, karo bojone, karo sing kira-kira sampean gelem diwarang. Iku tujuane apa? Iku sampean iku iso apa? Wong sing ngulang iku barokah iku luwih gedhe. Barokah wong ngulang iku luwih gedhe timbang sing ngrungokno. Jadi cara sampean iki saiki barokah ngrungokno aku sing ngaji sampean sing ngrungokno. Kira-kira aku swargane sing dhuwur sampeyan yo paling ngisor ae yo. Aja dhuwur-dhuwur. Lah nek sampean kepengin kaya aku, ya sampeyan kothok omah nglakoni apa sing tak lakoni apa rupa ngaji karo wong li. Paling ora karo anake, karo bojone.
Biasanya sarunge nek omah ditakoki bojone. Nek bojone perhatian lho ya. Mau ngajine apa, Pak? Mesti ngono ya. Ngono tau gak ya? Ta ora. Tablas. Kan lumayan yo. Paling ora sampeyan iso apa jenenge njupuk manfaat luweh. Jadi Gusti Allah yaftahu alaihi wa yubarik fi ilmihi wa yarsahu ilmuhu fi qalbi. Jadi ilmu tambah tumancep, tambah barokah. Nek ilmu iku mok warahno wong li. Ya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.